Assalamualaikum solih-solihah kelas telu. Pripun kabare? Ketemu maneh marang Sada Widya. Dina iki awake dhewe bakalan sinau titi swara amiring lan ajejeg ing basa Jawa kelas telu. Apa to kang dimaksud titi swara iku? Ayo disinaoni bebarengan kanthi paham lan jelas. Titi swara yaiku unine utawa pangucapane huruf vokal a, i, u, e, o minangka awake dhewe maca ukara tembung ing basa Jawa. Titi swara iku ana loro, ana jejeg lan ana miring. Kang disinaoni awake dhewe dina iki yaiku titi swara aksara A. Titi swara A jejeg yaiku aksara A sing diucapake dadi O. Contone ana tulisan pasa iku diwaca dadi poso. Huruf A-ne berubah dadi O. Pira berubah dadi piro. Huruf A-ne diwaca dadi O. Titi swara A miring yaiku aksara A sing diucapake A kaya wujud asline. Contone jajan diwaca jajan. Huruf A tetep diwaca A. Mlaku diwaca mlaku. Huruf A tetep diwaca A. Solih-solihah, supaya luwih paham maneh, ayo dibuka buku Tantri Basa Jawane waca 19 banjur diwaca lan dicoba latihane. Yen durung paham, aja sungkan-sungkan tanglet marang Ustazah Widya. Alhamdulillah cukup sakmene anggone awake dhewe sinau kawruh basa Jawa. Mugi barokah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.